Sekarang saya tanya, khutbah itu syarat sahnya Jumatan orang berapa dalam madzhab Syafi'i? 40. Syaratnya orang 40 itu dengar khutbah atau imam mendengarkan khutbah? Enggak, sampean saya tanya. Imam memperdengarkan khutbah atau orang 40 dengar khutbah? Loh, beda. Makanya harus ngaji itu serius, ngaji mondok ra khatam ngeten niku. Misalnya saya jadi imam, khotib. Yang dengarkan saya orang 40. Bisa saja yang dua itu kopok. Nggak dengar memang karena kopok. Atau yang empat omong-omongan, nggak ngurusi. Tapi imam tetap dengan suara yang pengandaiannya orang normal itu dengar. Makanya kata fakih-fakih Syafi'i, ويجب إسماع أربعين وإن لم يسمعوا فعلا. Yang penting seorang khotib memperdengarkan suaranya yang andekan dalam keadaan normal orang 40 itu dengar. وإن لم يسمعوا meskipun hakikat mereka tidak dengar. Karena mungkin omong-omongan, ada suara mobil bising, tidur, gosip macam-macam. Makanya itu perdebatan fikih yang wajib tuh إسماع أربعين atau سماع أربعين, memperdengarkan atau hasil hasil apa? Dengar. Lah, baca bismillah ya seperti itu. Yang penting itu imam membayangkan mereka dengar atau hasil dengar. Paham sih kalau maksudnya? Makanya perdebatan fikih itu pasti seperti itu. Misalnya seorang guru, sing penting seorang guru atau kiai itu memahamkan. Dia sudah pakai bahasa yang baik, intonasi yang baik. Apa hakikatnya mesti Anda paham? Kan enggak juga. Mungkin wis mbulet mikir tanggal, wedi bayar BPKB sesuk, macam-macam, ono wong ngaji wis mbah sembang sumpah ngaji ngono mbah. Tapi ketika seorang guru dengan standar yang baik metodologinya disebut mufhim, memberi pemahaman. Meskipun yang mendengar tidak paham. Atau orang lain tuh paham, padahal gurunya buruk karena sudah otaknya sudah baik. Omongan keliru ya paham. Wah, itu malah hebat. Wong pancen wis pinter. Lah ya, makanya jadi perdebatan dalam madzhab Syafi'i, ya, perdebatan ulama sampai seperti itu. Dalam khutbah itu yang penting orang 40 dengar atau yang penting adalah khotib memperdengarkan. Paham kalau maksudku? Jadi itu beda. Lah, ulama itu mikir sampai ngono, Kang. Ya bulet tenan wis. Ngono kok mbok bantah, ngono mikire wis tok ngono kok mbok bantah. Kowe mikir mau ya, mikirnya berarti kandani terus mulai mikir. Mau ilmu terlambat kok mikir bantah ulama sing wis mikir lama. Mulai kalau seneng nak debat ayo ulama-ulama riyen lucu-lucu debat. Makanya dulu abahnya Said Muhammad itu, abahnya Said Muhammad itu Said Alawi itu pertama kali menangi ada مكبر الصوت, ada mic, ya mic seperti ini. Ulama-ulama Mekah janggal, ini sah apa ndak Jumatan dikhutbahi mic? Karena syaratnya makmum itu mendengarkan suara khotib. Padahal dengan adanya mic, suara khotib itu menjadi lirih. Kan nggak mungkin bengok-bengok, sudah ada mic. Berarti yang didengarkan mereka itu suaranya mic, suaranya speaker, bukan suara khotib. Andaikan tanpa mic kan nggak terdengar. Mulai kontroversi, sah apa ndak sah? Terus Sayyid Alawi, abahnya Sayyid Muhammad bilang, kalau orang nggak bisa melihat kecuali pakai kacamata, itu akad bai'nya sah apa ndak? Karena kalau sah berarti dia yang lihat itu tidak dia, tapi pakai kacamata. Wong kalau kacamata yang dicopot tidak bisa melihat. Oh ya ndak sah. Berarti enak dia jadi orang yang nggak pernah maksiat karena melihat perempuan di mana-mana juga dianggap tidak melihat. Mulane ana santri beling nang ndelok wong wedok jare delok kok kaca. Perkarane gak delok wong wedok tapi delok gambare wong wedok. Berarti wong kacamataan ora tau maksiat. Tapi cara kula luwih maksiat meneh karena dia kalau marung itu jual belinya nggak sah terus. Berarti makan barang haram terus. Ya tuh. Kalau orang pakai kacamata melihat perempuan tidak dosa, berarti kalau dia jual beli juga tidak sah. Berarti kalau makan haram, jual belinya tidak sah. Terus semenjak itu ulama-ulama Wahabi mulai mentoleransi, ya sudah gitu aja kok repot, sudah anggap nopo sah. Pakai kacamata gitu nopo sah. Dulu awal-awal ada teknologi itu ada perdebatan seperti itu. Wah, terus ada perdebatan lagi. Sekarang kesunatan jawab adzan apa jawab suara muadzin? Loh, saya coba. Mulai bingung tuh sampai lagi ora tau ngaji. Kalau suara muadzin, sekarang ada masjid modern, terutama kalau Ramadan. Mergo Bilal ya ape mangan, disetel wae radio. Gak ono muadzine, Kang, radio disetel adzan iku sunatan jawab to ora? Wong gak ono muadzine. Mau rekaman adzan. Nah, ora tau mikir tuh. Ya ono kiai kados teng daerah Sarang biasa, wonten adzan teng masjid napa-napa sing radiusnya kan 1 kilo. Ngaji diterusno. Alasannya ini tidak suara muadzin, andai kan tidak pakai speaker kita tidak dengar. Ya dianggapnya tidak dengar, tenang aja macam. Karena sekarang tuh repot kan. Tapi kalau melihat azan tuh kalimat yang sakral, mendengar kalimat sakral, misalnya. Kapan saya tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah, ulama mikir nganti kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono, jebule wong sowan mau njuk pangestune, kula pengen buka toko. Waduh. Musibah, musibah. Mikir tenan-tenan, jebule konsumennya mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nak ra laris nyalahno jare dongane ra mati. Nak laris jare perkara dekne telaten buka. Aduh, lara kabeh dadi ulama. Mane kula jak istisqa ora pati gelem. Ngono niku misale udan jare musim. Wah. Nak ora udan jare kiai ini ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah, niki kiai-kiai teng daerah kula wis pinter, ngejak istisqa kok ora musim udan, do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki wis musim to urung? Dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula roh dhewe, kula niku kiai, dadi melok melok dil-dile niku, dadi kula. Dadi ana kiai sing ahli falak iku. Ampun, ampun sakniki, iki dereng musim. Demen demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter, Kang, sedake. Lah, dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, dikritik tok wis atok diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi, Kang, rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus wayahe. Lho, nak Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani, Kang, malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Jadi ketika Nabi khutbah ana wong desa, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan, malaikat bagian udan terus bingung kabeh, langsung udan saat itu juga. Sing wani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan, ya udan terus sampai seminggu, ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saya ora rusak perkara kekeringan, tapi rusak mergo sapine, untane do katut banjir. Jumat berikutnya, "Ya Rasulullah, halakatil amwal," sakniki rusak malih, tapi ora perkara ora ono banyu, tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi donga meneh, mau didelok tok langit. "Allahumma hawalaina wala alaina," mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau donga. Tapi Nabi mandi ora usah istisqa, ora usah lapangan, ora usah macem-macem. Nabi sing iso nandingi Nabi sinten? Nah, kita kan aki-aki ra mandi ya. Wis satu ilmiah sithik wae. Iki rong musim yo, enteni sabar wis ngono, jujur ae. Allah kagungan adat ana musim soef, robi, kharif. Musim piro sekawan iki nek falak ya napa? Iya, sekawan iki. Kharif kula ora Arabe, kharif, robi, sita, soef. Robi apa cara kene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi. Ora Eropa ya, ora mareng ya, mareng. Robi labo, sita musim hujan, soef musim ketiga. Difahami, terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama saat ini sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama dulu tentang kitab fikih misalnya tentang Fathul Wahab, tentang Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, مع هدوء الصوت, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter. Ngatos lagi lho, Fuad? Mboten nganti kan? Saiki suara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu, wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ, wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Iya ta ora? Sampeyan ora tau mikir ngono to, wong ora tau dadi ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu, Kang. Dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek, Kang, kados menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek mau ngos-ngosan tok tetep ae padha wae wong ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara, speakere dak kok menara, wonge ning isor. Riyen niku beduk kaya menara Kudus dak kok dhuwur, Kang. Muadzine mendhuwur, beduke dituthuk. Saiki gampang, Kang. Speakere ning dhuwur, beduke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes. Nah, mulane iku الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Perkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane sing ngaten iki الحكم يدور مع علته وجودا وعدما. Hukum iku iso rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Kula riyen nek ndelok film-film Fathu Mekah, riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Klambine dicuwoplok menek terus adzan. Bukannya tenan teng tarikh-tarikh teng kitab nggih sami, sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi ijek sombong. Muni ngene, "Bejo bapakku wis mati. لا يرى هذا الغراب يصعد الكعبة." Ora roh gagak irenge munggahi Ka'bah. Dadi dia wis Islam tapi utake ijek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. لا يرى هذا الغراب يصعد الكعبة. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong apane cek. Wong anyaran napa? Ajaran Islam.